kagawuhan Rama Sunan Derajat ya ramane dhewe. Ora diparengke buka ing kitab kuning. Ning gandeng aku tuh tandha pitakon, aku nerjang salak ngingkiri bener nganti wujudku kaya ngene. Mula ya apa? Nggih. Babakan iki kowe ora pilih talingane liyan. Kowe aja mbacut oleh bojoan Kamsi Rayana. Sebabipun apa? Seto sawangi. Wis ndarbene. Boten idep tangan agama kuwi ora kena. Boten idep ora ketan Kambara Rayana sampun bobot. Kantun panjenengan kersa ndhawuhaken apa boten? Yen aku ndhawuhke teges aku dosa. Mula aku ora sago. Pripun? Aku ora sago. Saged kan? Mati. Kiat-kiat Pati Cokro Jaya. Prastawa iki tumindake paling kapa mula titip wontenke kasunanan lan lampungke perkara iki. Ayo. Wis wani gawe patine Bapak Kildang Datuk. Murid plus prapat Rukti, Popol dan Datuk tak puculi olehku. Ayo, Cokro Jaya, yen pancen wis wani kene paling. Ayo, adep ayo. Aku sing ora trima aku. Kalau ora trima apa? Maju legane tak rebut, mati rebut. Siapa ayo? Rahayune anggonku mlayu kanthi sander lan grasya kanggo pangeling-eling anak putu besok. Kalamun dadi desa Katlao kudu grah. Wis brodol wadon mulai isih kuat lapat. Rono parane tak pucuk. Besok karena growo tak ucuk.
manut aku. Hei, Toko Joyo. Mesti abang ngoyak aku. Mergo aku wis adoh saka ngarepmu. Ayo, oyak anak. Kowe iki demet ta apa? Tak cegat saka kene. Nek ora tak cegat, dagelan ora ndang metu. Wah, semane rumangsaku pinggir kono yo kali wit gen kok sama bedunduk nek guriku. Ulung kira Rayana. Ora. Oh wis patuk. Senajan tatu kaya ngene, aku sih wani ngadep. Kaya ngono. Ya, Maju legane katim. Hai, oke. Maling loro matine tumpang tindih semampir ning pinggir tetek. Din. Minangka paseksen besok papan kono. Karano tretek maling mati. Ayo.